Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roh persis. Nggih, ra perlu roh napa? Kowe nek dawuh Mbah Mun, dawuh bapak niku cerita munafik nggo pelajaran. Nak urip iku mesti ana sing bodoni. Sing ngono ae ora penting bentuke munafik piye. Kan ana munafik papan atas, iki urusan kafir be Islam. Ana papan bawah urusan mergawe, urusan nggih ra kepang, nggih. Ya kowe mesti urip iku jan bekambek kecewa, wis dinikmati wae. Bodoni wong seneng. Kayak Imam Syafi'i lho top. Ya Aba Abdillah, Imam Syafi'i ya Aba Abdillah, orang yang tadi mencium tangan engkau dan menghormati engkau di luar tuh ngerasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i hebat berarti aku wibawa. Aku sakit ngarep rawani ngono. Dianggap enteng. Nganggep dunia macam memang deh. Orang yang tadi nyium tangan engkau dan hormat pada engkau di luar tuh ngerasani jenengan. Hebat no aku. Lah kok hebat? Wibawa. Ditene ngarep rawani. Penak itu anggap. Bojomu ngamuk kowe ya hebat kan, timbang ngamuk wong liya malah. Lha tenan lho, iku nyata. Ana wong sambat ke aku, "Gus, bojoku sampe njaluk dhuwit." Tak omong yo wis kon njaluk lanangan yo. Ojo lek Gus. Lah iya njaluk kowe ra oleh. Njaluk wong lanangan liya. Karepemku piye? Maksud, yo wis gak apa-apa nek gak apa-apa. Lah iya. Ngamuk yo ngono, bojoku amen ngamuk kowe. Ya wis kon ngamuk tangga-tangga. Ojo lek iso perkara ya kowe wae nak ngono. Digawe enteng donya udah enteng. Ya karek digawe. Donya ku ora ono nilai digawe enteng. Wae urip sing iki ngaji jalalan. Wae mati ya mati, wae mlebu swarga ya mlebu swarga. Mlebu neraka aja gelem nek iso. Iya, ngenteni diuncalno nak gelem aja lho, nek iso ya aja. Pondok kebek malaikat-malaikat kula nate ngaji jalalan ya. Ngus ngomong nek kula nate ngaji jalalan. Ya kok mentolo. Malah jenengan mboten nate ngaji. Wah tersinggung malah ngamuk. Ala perkara tok. Baik Sabtu Qadir muacem. Ana wong ning kuburan diadab. Niku nate tenggen kula kok jenengan nate tok. Orang go jalalan mau nate tok. Innahu zaroni nate tok. Yo nate dolan dengan kula. Gak pantes untuk adab. Hei adab. Wali macam lah dadi wali. Lantuh nia ora iso nyemugeno anu sang apa maling dunyane wong akeh wala di manane wong akeh minallah sang Allah min adabi sang sian Allah sian babar bisa. Minal ihna sangking la master ihna. Kan ahna yuhni ihna. Maksudnya kadang itu kok iso kober meniki minal ihna. Anjen Agna yuhni ya mas dari ihna lembah, maksud kene segoblok yuwan yo ora yo. Da ulai KTKB iku asal benar penduduk neraka hum fiha khalidun. Nek wong sing kelakuane ngono iku ning neraka selawat. Mau sing munafik fil iman. Nek munafik omong, munafik bodoni omong ora nganti kafir, nggih. Iku munafik ringan apa? Ya munafik kan kelas-kelasan. Ana munafik urusan iman tuh parah. Tapi ana sing idza wa ada akhlaf. Niku sak kiai ini biasa lah. Angger diundang ora prospek ya muni insyaallah. Baru gue tinggal ning Batam ya. Diundang tonggo ora prospek insyaallah. Ya. Bareng Batam muni positif kok. Nah, misalnya dawa ada akhlafar. Masuk. Ya kok ora nek masuk ya ora. Ya, tapi munafik kafir ya kelas. Ana kafir sing ngafiri Allah iku neraka. Ana kafir sing mau ngafiri nikmat. Iku mau ayat la in sakartum la zidanakum wa la in kafartum kafir sing ya bandingane syukur. Yo kabeh yo ana kelas-kelas. Wah, kelas-kelas. Ya umaya pati ndem dinan nang ana ing kabeh sapa apa jami'an sekabian. Fahlifuna mongko sumpah sapa ngake lahu maring Allah annahum satuna ngake mukminun. Kama yahlifuna kok oleh sumpah sapa ngake lahu maring sira kabeh. Fahlifuna lan sangka sapa ngake annahum satuna ngake wa ala sing ngatasi perkara sing diitung minaf'i khalafihim saking manfaate sumpah wong akeh fil akhirah kedine. Nah pangeran yo unik. Pangeran nak disetarakan tuh enggak pernah mau, Mas. Ketika orang munafik kan sukses mengelabui manusia di dunia dengan pura-pura iman kan sukses ngelabui. Lho nganti ketemu Allah mesti kelabui pisan. Lah Allah tersinggung. Cara Jawa kowe lem kurang ajar. Wong aku iku pangeran. Mbok perlakukan koyo makhluk. Mulane fama yahlifuna lakum. Jadi mental bodoni ini, bodoni manusia kan sukses. Lho supaya ketemu pangeran berarti bodoni pisan. Mulane pangeran tersinggung tekem lho ngaku pangeran kok ape body pisan kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala sajid.
Mbok ya bodoh iki dikira-kira. Maksud iku maksudnya pangeran yo aku lho aku pangeran lho mbok. Aduh. Ora ngara iso ngaji koyo aku nek isih makom ngene lho. Iku kenilaiane kama. Dadi wong munafik ku beduak tenan, ora beduak bodoni wong sukses lho ketemu pangeran kok. Mulane jare pangeran yauma fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai'. Tekan ning arep kuwi bodoni yang kono yo kasil. Aku pangeran kok. Juga lagi loh mas, ono kiai atau ngaji pokrol, lo ketemu kiai kok aku lah pokrol. Lucu tuh, misalnya aku diceritain kayak aku, Gus kulo nate Gus tafsir khatam tafsir mudi dong aku sing sinau tenanan itu pokroli. Kulo nate ketemu ono wong bar khataman Wahab sowan, Gus kulo batu khatam Wahab. Yo ngajak saya, kan apa cerita nang ngajak saingan beneran aku ya wis suwi ra dikonco diskusi ya. Fatul Wahab bener. Akhir, tapi ampun tes yo. Maksud kula iku yo bodoni pokrol yo dikira. Misale mubalak ha, mukruli wong awam yo mosok aku wis kiai dipokruli. Terus piye kan yo. Ilmu kok sapa terus mukruli. Yo cara wong Jawa nguyai segara. Wong karwan segara kok mbok. Yo dikira-kira ora di akhlak ngono. Nah, ya pangeran itu ngetokno nak Quran di balaghah tertinggi apa di balaghah tertinggi. Cek naife wong munafik, wong bodoni wong sukses kok terus sampe digo bodoni. Namanya dewe pangeran munafik oleh kurang ajar. Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Mane pangeran nak ning akhirat tuh kok wong sombong. Ki nyombongi manusa cek masuk akal iki ketemu aku. Mulane pangeran pertama ning akhirat sampeyan ainal jabbarun, ainal mutakabbirun di sing ning donya pah-poh, lidang didingi wah. Ayo nang sombong saiki ning ngarepku. Neraka dibuka, nang pah-poh. Aku cocok mek pangeran cocok. Oleh gawe iku lho, Mas. Yo. Wah, aku pancen ngaji Quran tenan, dadi aku bayangno adat-adate pangeran. Iya, lan aku ngaji kaya rasa sowan ribet. Wis ngandel. Ngomong aku didang-didang ribet. Sampeyan telah kok. Ah sing dunya didang pah-poh. Ah saiki baleni. Ainal mutakabbirun, ainal jabbarun. Wah yo. Ayo sing ape mulang agama njuk panggung barang. Guru Madin kapur tokan wis kasil. Mlebokno swarga. Mulang wajib akli, kapure pedotan. Kadang arek sitok wis ilang. Karek cuwil iku wis iso mlebokno swarga. Mestine panggung luwih iso mlebok. Betul. Iya, dhisik malah kanggo ketubar nggih. Sarok ya Allah. Loh, dina mulang iku guru ya do lali saking ranane gaji. Mulange ku Selasa, mulang Rebo, jare wis lali ngono. Nang omah diamuk bojo ning kantor gak entuk gaji, ora lali ku piye. Muridé nang wakal ya Allah. Padha ana pidato MC-ne lho. Jenenge wah iki. Nanti tanggane takok, dhisik Romas aku jenenge Tohat tok. Kok saiki Sohibul Fadilah bae. Ana wong awam ya. Wong awam tanggane kiai. Kiai ini diundang iki dijak wong awam iki. Sohibul Fadilah, ngene-ngene terus Tohat. Lah jare tanggane takok. Ini rumah aku jenenge Tohat tok. Kok saiki dileh to? Jare dileh. Wes barang mulai ini ditakok. Gila jeneng mau kok dadi akeh. Kenapa gak awam rusak. Sohibul Fadilah wasa ada macam-macam jare ngeleh apa? Jeneng. Lho tapi ku nyata lho Mas wong awam. Gus kiai iki kok jenenge Dodillah. Lah piye? Mergo kiai ini roh kae. Roh tanggane jenenge ya Toha ngono tok. Asli. Bareng pidato kok ana Sohibul Fadilah ini. Dene kan lali gelare kan akeh mau takok. Iki jenenge jenengan kok Dillah. Ane nak pidato ning kampunge sudah ora fasih. Tambah tuh tambah fasih. Paling pelo ning sak desa. Tangga desa ijek pelo ya. Radiuse piro? Sing mulai gak pelo pirang kilo? Sing mulai pede koyo tanpa masa lalu pirang kilo? Kecamatan 7 kilo. 7 kilo ya. Piro sing mulai yakin ya?
Sirian piro? Kampung, mantan pondok terus sing ngundang keamanan pondok. Wali kelas. Akeh jane kertu mati ku akeh. Paling marem kok adoh. Ora cilik. Lan ana wong kok ngiyai ning desane ku kiai tenan. Aku lho kiai tenan. Iso mulang wede. Oh, ning atuh beda agak tunggal ya. Gak apa-apa lah, pangeran wa ala kulli syai'in qadir. Pangajine wa rahmati wasiat hatta alal mukhtiin. Ora sing kok ana hatta barang iki. Wa rahmati wasiat kulli syai'. Terus oleh nafsir hatta alal mukhtiin. Wa hatta ala man yabi dunya bidin. Kono-kono barang wi. Hatta ala man yabi dunya bidin bedin jambo karek-karek diwolak-walik ora apa-apa. Ya dadi pangeran ngendikane umulane ora ana balaku apik kaya Quran. Kok nak Allah ngritik munafik tekan ketemu aku lho ape bodoni. Rumangsane aku iku kaya manusa kena di bodoni iku terjemahane apa? Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala ini ngene sak munafikin hum wal kadibun aku sing karo kabeh. Istahwada nguasai sing nyerobot. Istawala sing nguasai aling atas ngake sapa setan bito atim lan taate wong akeh lagu maring setan. Ansahu niki ayat sing paling medekno mergo ukuran wong balane setan iku angger gak eling apa. Kok ketika setan dianggap sukses ukurane ning Quran apa fa ansahum dzikra. Wong angger dilalekno nyebut Allah, dilalekno ketentuane Allah berarti balane setan. Nice. Pas wong sementing eling pangerane sak eling-elinge. Kok ukuran wong balane setan nek wis fa ansahum dzikra. Dilalekno nyebut Allah. Mulai kate mengkono-kono kabeh hizbu setan dalane setan. Ya alhamdulillah bareng kayak ngaji kan paling gak maca bismillahirrahmanirrahim. Kok bengak-bengok no? Wa sallallahu alaihi wasallam. Jadi yo janggal cara terke kula sering ngelingno santri-santri. Dong nek ana wong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki aja muni sholli alaihi, pokoke dijiwai. Lah nek misale ku bali ning Allah malah ngongkon pangeran sholli alaihi. Maksudnya gue dijiwai, maksudnya arang-arang jawabilah dijiwai timbang tiap Muhammad sholat bolak terus gue tak kok iku piye kalimatnya gue piye malaikatnya lo bingung maksudnya ini lo nyebut kanjeng Nabi ping 5 atau jawab pisan tadi dijiwai timbang nyebut terus aku tak takik lo kalimat temeng piye jebule ra ono Mbak ngono jek apik gak piye gak sing keseringan jelma gak soli rujuk ini soal lah iya ngongkon sopo iya kan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikongkon selawat malah ngongkon maksudnya kupi lah iya kayak ngongkon sopo nyebut kanjeng Nabi ban ben kowe maca selawat malah ngongkon wong. Nak soli ku rujuke ning kiaimu berarti monggo lha iki nang selawatan. Ngongkon selawatan kok malah ngongkon neh ngono lho. Untung kiai ini ora pati paham ya tenang. Lah nak soli rujuke ning Allah. Maksud kula ya apa lah sing penting dijiwai aja muk bengak-bengok. Maksud kula atuk Nabi disebut ping 10 ke balesi pisan tapi dijiwai timbang sering tapi gak jelas. Ini cara Abu Hanifah. Cara Abu Hanifah itu kanjeng Nabi itu spesial. Kok apa yang terkait Nabi itu dijiwai. Timbang banyak tapi ra jelas runutane napa? Ya gak mau. Soale maksudnya nak fik lamar jajal ngongkon sapa. Karo ketemu pangeran takoki, "Cek terkipe piye, Cung? Terkipe ku." Sing mbok kongkon ku aku tak kiaimu. Kayak cerita ahli ilmu, orang awam mesti ben. Orang awam kan nak jawab, "Duh kok sik berarti ngaji." Pena. Anak kowe mubalek ora apa-apa. Zaman Imam Sa'roni iki cerita nggih kersane jenengan hati-hati. Itu nabi takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Sa'roni itu dia cerita, "Aku di guru. Sing nak selawatan mesti awam." Ditanya, "Kenapa engkau mesti selawatan awam?" Karena ini cara terbaik. Cara kita kok kenapa engkau tidak pakai bahasa-bahasa sing
Aska sholawat wa ayane anmal barokat ngene jabe aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane. Jadi aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane. Intine Abu Hanifah berpendapat cek kowe ndonga cek sholawatan milih lafaz yang kamu tahu maknanya. Dale sholatu wa alaih kowe kan ra roh maknane detail tapi kowe ngerti bahwa salat Allah terbaik itu untuk kekasihnya. Harus pada panjang dengan madu yang luar biasa. Saya kira orang ngerti. Jadi intinya itu cara Imam Abu Hanifah itu ya boleh dijiwai lah. Jadi ngene lah Mas, atok wong awam mujibah mun lomo, timbang muni Soibul Fadilah wa Sa'adah ira roh karepe, malah takok. Kayak malah Mas kok wong desa takok jenenge dilah tapi ngono maksudnya iku. Dong ya maksudnya. Dong ya. Kadang-kadang wong lem Nabi kan Soibul Syafa'al itu makan gak paham. Atau muni Nabi kekasih Allah maksudnya luweh. Paham ya? Cara kula wong awam nyifati kanjeng Nabi kekasih. Wes luwih gampang kan timbang muni Soibul Syafa'al itu tapi malah takok. Ku jenenge kanjeng Nabi yo kan ribet. Mulane mboten niki ngaji tenan. Wong ku yo mikir dadi kiai yo mikir cuma mentang-mentang apalane akeh terus gawe ukuran sing wong awam gak roh. Mulane Allah piyambak nate pesen teng Nabi Daud, aku kenal wong awam ben disenengi. Terus nyenengno jenengan teng wong awam angel. Ya elingno nek aku sing ngekeki nikmat, aja elingno liyane. Pokoke elingno nek hubunganku mbek dekne ngekeki nikmat. Wes aja critana azab ana ngono-ngono iku aja. Iku bukti nak Allah kepingine iku nak wong awam wis. Kan wa kaifa uhabbibuka ilaihim kan Nabi Daud didhawuhi ya Daud habibni ila ibadi ilal khalqi. Wa kaifa uhabbibuka bihim. Mergo Nabi Daud pikirane Allah kan punya sisi misalnya ngasih sanksi, ngasih adab. Malah Nabi Daud takok, "Semuti Gusti." Ben wong seneng jenengan udkurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkurunani illal jamil. Wis terangno, pokoke dekne di dhuwit kok aku, manggon bumiku, iso ngombe kok aku. Pokoke sing ngono-ngono lah, pokoke sing bangsa enak-enak iku kok aku kandakno. Maksudnya ini loh Mas, nak wong alim alama atau umumnya kiai, umumnya wong soleh-soleh, muni Nabi Sohibul Syafaat, umumnya dia monggo lah, bukan madeg. Dan Nabi wong awam Nabi ku kekasih, wong paling disayang. Pokoknya sing gampang-gampang, karena dengan itu malah meresap. Napa? Timbang mbak arani ngono terus takok. Artinya apa? Ngeri ya. Ya misalnya toha iku sapa wis kiai. Ya ora usah mungkin aku toha iku al alim Soibul Fadilah wal musibah ini kan repot. Repot kan misalnya. Jadi di banyak hal itu malane Imam Syekh Nawawi nih gue tafsir Munir termasuk unik bahwa untuk menjadi Muslim itu tidak harus muni asyhadu alla ilaha illallah tapi semua lughat ajam pun itu cukup karena Allah itu suka dipersaksikan meskipun dengan lughatil ajamiyah. Kalau nanti Mas ngalami nyata ada non kepengen Islam, kebetulan dia sama sekali gak berbahasa Arab, Chinese mungkin asal usulnya. Ada kiai yang langsung melatih bahasa Arab. Kalau kamu latih bahasa Arab ada sekian menit yang dia tetap kafir gara-gara melatih bahasa Arab. Dan dia bisa menjadi Muslim al-ana dengan bahasa Indonesia. Dengan aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Jadi hal-hal seperti itu kan bukti bahwa yo sing gampang nang wis nang tok wong kenal Allah itu isa satu. Padha masalah selawat kan Mas. Karena kalau keseringan, gue tak takut itu nan. Gue mau muni apa? Coba lihat. Lu itu nyata gak nyata? Nyata. Gue arang-arang lah. Ale soli ale yang tenan. Gue itu memang soli hitobun apa doaun. Ilah memang minta Allah supaya soli ale. Lah nak soli perintah ini kiaimu malah lucu kan. Kiaimu muni sholala Muhammad malah kok kongkon. Ya soli ale ji. Wong dikongkon kok malah. Lha nak malaikate ahli nahwu kan takok. Man yu khatib sing mbok khitobi iku sapa? Padahal iku dilupakan semulan Dewi Imam Sa'roni. Aku tahu di guru sing gak tahu nganggo selawat kelas A. Gara-gara wedi ora. Paham dadi intine gurune beliau
Ya ada maksudnya. Yang jenis. Ya nyatanya sholawat Jibril redaksinya kan paling biasa kan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala. Padahal itu malah sing digelar sholat orang sing nganti panjang-panjang malah. Lan aku cara ketemu Jibril cocok aku. Maksudnya kan penak lho wong awam terus iso ngapalno ra. Jasa misalnya wong awam ari sholat munjiat. Sholatan tunjina biya min jamil ahwal afat. Ra sida sholawatan yakin. Watak dilana min jamil apa ya? Maksudnya malah nak rasido selawatan sing rugi yo kene ngono. Penting diajaro seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah anak ngomong khusus sampe gawe sing aneh-aneh wis monggo lah, tapi aja ngajak wong akeh. Kuwi mboten nate selawat munjiat bareng-bareng mboten nate. Aduh kepletoten malah repot. Lah ya afat dadi apat. Obat apa? Bingung kabeh malaikat sing ngrungokno ya. Apa iki? Ayo apa alpat itu. Bingung. Jadi mulang-mulane ngaji. Di Kanjeng Nabi piyambak ku paling seneng nak keawaman itu diterima. Napa keawaman itu diterima. Kowe iku piye-piye sing seneng pangeran kabeh dengan cara masing-masing. Masyhur kan? Ana wong Bani Jazimah muni aslamna ra iso isane muni sobana. Kliru cara Khalid bin Walid tapi dibener Kanjeng. Mulane dawuh Syekh Nawawi, toh menyaksikan Allah itu sah bi ayil wadin, sah bi ayil. Karena ya memang kabeh wong kudu seneng pengen. Nek ana wong kok senengane mangan sate wis kandhakno. Wis paringi mangan sate mergo pangeran. Ora usah sate eling nek hidayat eling ora usah ngono. Wong dekne wae hidayat lali kok. Roe ngono wis ben ngono sing penting ngesnatno nikmat ning Allah wis bentuk hidayah. Kowe ora tau maca Quran koyo aku. Kowe cara maca Quran koyo aku yakin nangis. Pangeran kadang nyifati zat ya, kadang-kadang nak maca Quran nangis tenan. Pangeran sing top sing gawe langit bumi kondang wis kondang-kondangin zat pangeran. Nyifati zate, ki roh aja ngepen roh aku. Alladzi atamahu min ju' wa amanahu. Sing ngekek mangan kowe. Ya Allah, pangeran sing pangeran ora perlu gelar al-alim al-alama, saiful fadilah wal musibah iku ora. Mok nyifati dzate allazi at'amahu min ju'. Sing kowe mari ra kaliren iki lho, Cong, iku aku. Kok kowe ben dadi kiai, woi sing kajine pun 23. Nak ngaji mlebu Ka'bah. Bokas. Wis kowe mari wareg dul iku. Lah anak kowe sing maringi payu wis. Wong pangeran sing kondange ngono nyifati dzate allazi at'amahu min ju' wa amanahu min khauf. Sing ngekeki mangan kowe, Cong, terus sing kowe iso pahpoh ning prapatan. Wis ora wedi maknane terus kowe iso pahpoh. Ning warung nyengkrang pahpoh koyo ora ono perang Palestina wis kaya. Wis pangeran sapa allazi at'amahu min ju' wa amanahu min khauf. Kulo maca ngono nangis yo. Pangeran sing kondange ngono nyifati awake ra geger. Ini terima kiai misalnya pidato dening Pak Toha, monggo tersinggung, yakin tersinggung. Ayo jajal, ono MC mending mau itu hasanah atau pidato oleh mending, ya bener-bener, mau itu aja apa? Pidato dening Pak Toha. Oh, ini langsung pidato elek, mesti elek. Tapi nak disebut mau itu hasanah, engkang ditenggo-tenggo, engkang kalau tenggo fatwane. Wah. Saiful Fadilah wasata. Ana serung dia dhuwur temen. Masa ana MC sing kliru muni radio anu. Ibu. Aduh. Ya, kowe kula suwun nak maca Quran niru kula. Sithik-sithik lah niku. Ben ngerti, Allah sing pangeran, tau nyifati dzate alladzi atamahu min ju'. Ya cara terjemahane, congker roh pangeran sapa? Sing kira kaliren niku, semari kira kaliren niku apa? Koyo ngono pangeran. Meskipun kadang-kadang Allah yang nyifati zat sing langit bumi sing atur, tapi dalam banyak hal alladzi atamahu min ju'. Dan ketika Allah ngendikan hal-hal yang terkait manusia, aku itu sapa, Jum?
Wa yunazziru lakum minas sama'i rizqa. Aku sing ngekek rezekiku weleng lah enggak. Hal-hal yang keseharian kita, makan. Pangeran jarang cerita derajat ku jarang. Lan kula dadi kiai gedhe ora seneng Mas derajat ya semangan, guyon mbek anak, pokoke hal-hal sing keseharian umum wong awam. Aku ora tau bayangno mulya nemen-nemen. Teko ditolak al-badru alaina. Kula kok dadi pengarang tolak al-badru, kula dadi wong Ansor, iku dienggo Tuhan yakin protes. Aku ngarangi kanggo Kanjeng Nabi, kok saiki kan. Yakin sahabat Ansor sing ngarang selawat iku, bane dienggo Tuhan. Lho kok dadi. Tapi ora apa-apa, Kanjeng Nabi gak mari ribet ngene Mas, kene gugat oleh Kanjeng Nabi apian kan. Ora apa-apa hak ngono wae. Kalau nggak gugat mesti tak iling Kanjeng Nabi. Masalahnya Kanjeng Nabi ku apian. Gak apa-apa deh. Mulane aku ngajak bola sing ngarang lho Mas. Nah sing ngarang kan gak Nabi. Ki rodok piye. Luwih kena dijak. Nabi ku gampang nyepuro ya wah. Iki gak apa-apa ngono wae. Nek sing ngarang kan gak terima. Embo. Ya pokoknya anggar wong kok lali pangeran niku wis mlebu istahwadha alaihim syaitan. Mergo efeke apa fa ansahum zikrallah. Ane kula suwun wis eling apa sing paling gampang lha balik nek eling Kanjeng Nabi kekasih Allah wis kekasih Allah. Ora usah nyifati koyok khase wong alim. Tapi syafaat al-uzma ini kok khase wong alim. Wong awam pahame apa Nabi kekasih Allah wis bulan balik ini Nabi ku kekasih Allah. Jadi kok wali-wali songo nek muni Nabi Gusti Kanjeng Nabi. Itu bentuk kalimat hormat Gusti. Pokoknya sing gampang-gampang. Kok Allah piyambak nyifati dirinya ning wong awam sing gampang. Alladzi at'amahum min ju'. Malaikate mengkon-mengkon kabeh itu setan dadi balane setan atba'u tegese pira-pira pengikut setan. Ala ilingo inna hisba setan sakjane pasukane setan hum iku al-khasirun sing getun kabeh. Naladina satune ngake yuhaduna kang liwati batas sapa ladina. Maknane khalifuna kang nentang sapa ladina. Jadi maknanya hadda yuhadun itu liwati batas sing ana unsur nglawan. Jadi kan liwati batas mergo bodho ya ana. Iki wis liwati batas ana unsur napa? Nglawan. Allah ing Allah Rasulullah laikate ngono kabeh ku fil azalin ing dalam daftar wong sing hina, il maghlubin tegese sing dikalah. Kata ba mesdakno sapa Allah wa fil lauhil mahfuz au qada terus gawe keputusan sapa Allah, keputusane piye la ahlibanna ana wa rusul. Iktine bakal menang ingsun ana ingsun wa rusulan tusan. Iki cara kula setujune gesa bil hujjah sing kados ngaji wae no. Sing karuan menang ngene apa? Bil hujjah. Argumentasi Islam mesti menang, mergo mesti logika, no? Sesuai napa? Logika. Kayak Tuhan satu kan sesuai napa? Logika. Awi sayfi atau misalnya kelan peperangan. Inna wa satuna wa qawiyyun sing kuat azizun tur sing mulya. Ta tajidu ramadu isira kaum ing kaum mukmin kang iman sapa kaum billah wal yaumil akhir. Iwaduna ingkang padha seneng sapa kaum yusa diku nanti sing kang padha seneng sapa kaum nyeneng iman ing wong hada kang liwati batas. Jadi hadang liwati batas tapi ambek nglawan. Jadi banget elek. Kan kadang ana wong liwati batas tapi faktore ku awam to gak ngerti. Iki gak hada iku sing liwati batas ijek nglawan. Elek banget. Wa Rasulullah walau kanu senajan ta ana sapa ngakeh ilmu jahadun sing liwati batas iku abau bapak ilmu. Iku bapak-bapak ayil mukmin. Nah jantan bapak wong mukmin au abnaahum au ikhwanahum kancane au asyiratum keluarga. Bal yaksiduna bal enjo sapa ngakeh ing kabeh bisu iklan elek wa yaqatiluna lan merangi sapa ngakeh ing mukminin ala iman ing atase iman. Kama wa ali jamaatin sahabat radhiyallahu anhu panjenus. Mulane ki ora usah ditakdir dadi sahabat ora ngarah kuat, ora ngarah apa kuat. Jadi sahabat itu kadang derekno Nabi pas perang ngadepi bapake, bapak kandung. Wes ora kebayang. Sadok dadi mubalagh, ora usah dadi sahabat, gak kuat. Lah jajal yo, perang ya, anake bela Kanjeng Nabi, bapake cek kafir. Perang. Dep-depan. Niki sing karuan tau nyata kados ngene, yakni Aba Ubaidah Al-Jarrah. Kotal Abu Abdullah bin Jarrah abnahum yakni wis ngeri. Wis sadok ora. Mulane ora ana kurun sebaik napa. Orang kehilangan babon ya, wah itu ya berat. Bojone wayu mas dijak Islam ra gelem, kudu ditinggal. Wah repot-repot. Berat tuh kandhani.
Ah, gak do kita asline to. Lane masyhur sapa Mas? Sahabat sing terkenal Amr bin Mikdad, Mikdad bin Amr. Mikdad bin Amr ku nate ketemu tabiin. Pahpoh, tabiine pahpoh. Tuba li ainaka allatani ra'ata Rasulullah. Mripatem cek bejane nate ningali niku Rasulullah. Andai kan saya menangi Rasulullah itu, la nadahu namsi ala ardi. Ndak akan saya biarkan melaku ning bumi. Tak gendong ngalor ngidul. Dadi cek nyalano sahabat. Jenengan ku mulyakno kok Nabi baro mlaku. Cara kurono tak gendong. Lah Mikdad jenenge manusa mesti salahno wong ngamuk. Raimu menangi Nabi, cara menangi perjuangane Nabi ninggal anak ninggal bojo tukaran mbek keluarga. Raimu cara Jawa ya serang arah apa? Wes ora usah muni ngono, sok-sokan apa? Apa ora usah muni? Yo kok yo mau jajal bayangno. Perang mesti kalah yo mau perang Badar. Ya soal akhirnya menang ra engkok lepas berangkat wis ka anawayusatuna ilal maut. Nah wong yo tur. Pas iku ning dalan tak wong tenan pening dhewe mati. Nabi wis wong kondang. Ngono Nabi yo santai. Terus gak ono wong koyo Nabi. Tetapi mau ke nak ngelem Nabi ku sing gampang. Iki dijiwai timbang ngapal angel tapi kowe ora. Ah, wis kowe wali songo yo. Nabi kekasih Allah. Wis yes. Luwe gampang. Ya pangeran sapa ya sing ngekeki dhuwit. Wis kowe sing gampang-gampang. Kowe misalnya pangeran sapa sing ngekeki nafakat ilahiyah. Buyudot robbaniyah iku omongane wali dul ora usah melok-melok. Ora wali kok ibu-ibu. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh ledina tekse wong akeh layu waduna kang ora seneng sapa ngakeh kabeh ora seneng wong kafir senajan to keluargane iku kata iku mestekno asbata kesin netepno sapa wa fi qulubi ma'limana iman. Orang yang tidak peduli orang kafir meskipun itu keluarganya dan berlawanan dengan mereka meskipun itu keluarganya orang-orang sing kataba fi qulubihimul iman. Wa ya dalan ngono sapa wa ta'ala hum ing kabeh mukminin sing ngene iki biruhin kelan kekuatan binurin ekstendur minhu sange Allah. Jadi balik mau nggih. Nak ana bahasa sing jumbo, nggih nak ana bahasa sing napa? Jumbo. Iku kowe anut makna lugat. Ya anut makna. Mergo misale ruhuwah itu kan berat. Ini kan tidak Nabi Isa. Saya ulang lagi, ini tidak Nabi Isa. Tapi Allah ngislan apa Mas? Wa ayyadahum biruhim minha. Apa wa ayyadahum biruhim minha. Sing karuan nyata, roh itu sesuatu yang hidup. Mulane diarani wong urip nak duwe roh. Wis pokoknya orang seperti ini diberi kekuatan hidup. Sing hidup itu atas nama Allah Subhanahu wa taala. Iku wis luwih gampang ki ora usah bayangno roh iku piye. Dadi Allah piyambak kepingine wis pokoke ora usah bayangno. Pokoknya wong ini kekuatan hidup. Roh itu maknanya apa? Hidup, urip. Mergo nyatane kowe hidup tanpa roh ya ora badang mlaku. Cara bapak iku koyo badang mangan-mangan wae turu-turu wae kumpul bojo kumpul kan pitik ya ngono, bo ya ngono. Lah Imam Ghazali nak nyontokne lho top. Bangga kakean mangan. Kebo lho mangane luwih akeh. Bangga kuwajimak pitik sedina ping pira wae. Woi Imam Ghazali oleh bully, tapi nak kepen beda mek kewan gampang mulang jalalen. Gak tahu pitik mulang. Kena kepengen beda mek sapi, gawa jalalen, ra tahu sapi gawa. Mangan podo, kawin podo, bengak-bengok naro babon podo, akeh podo. Misalnya dikekang naro babon, bengak-bengok podo gak? Sing beda ya gak tahu gawa tafsir apa? Mulane kira apa go jalanan ben beda mek sapi. Lah iya masalah seneng babon padha, mangan wae turu ya turu. Kon kerja ya kesel, padha kabeh bengak-bengoke ya. Nah padha kabeh. Engko nek mati ra obah ya padha kabeh. Padha dipendem wis padha kabeh. Dadi kula suwun pokoke makna Quran nggih sing mboten jelas cara kowe iku melok bahasa mawon, melok umum mawon. Ana Dewi Imam Tobari ngeten. Keliru wong maknani Quran nganggo bahasane wong alim-alim utawa wong wali-wali. Piye-piye Quran turun untuk banyak orang. Dan banyak orang itu bahkan zaman itu kafir. Dan itu Allah juga nyalahkan ketika orang kafir gak iman. Berarti apa? Asumsinya mereka pun paham. Umpama Quran nganggo maknane wong khusus-khusus, berarti paham Quran ngenteni Islam sik, dadi wong khusus sik lagi.
Nah, anak ono wong kafir gak iman gak disalahno pangeran. Ya lah pancen kanggo khusus kan. Dong ya. Ngono kok ngenteni tak terangno titis. Lah dene kira paham pancen banget ngono. Wong kafir iso paham kok kowe ora. Lah Umar itu ketika paham Quran, iku ya orang Islam, dereng nate betul jalalan. Sing masyhur ke Umar gitu kan. Terus sinten Jubair bin Mut'im. Iku ya do krungu Quran ya Islam. Walid bin Mughirah senajan tor Islam tapi ngakoni nek Quran gak tertanding. Saiki wis go jalalan, go sawi, go jembrok. Aduh. Tapi tetep dadekno beda mek mau. Nah, daripada untuk gelar ulai kakal an'am. Nahnu lakal an'am. Al an'am la yahmiluna kadza wa kadza la sora gowo kitab. Belum akal. Ya dadi roh iku maknane sing marai urip. Dadi Quran darani roh, mergo marai urip, uripe akal, uripe ati. Wis pokoke ngene maksudi nafsiri roh mriki binurin napa? Wis nur wis nanti ngene sawi napa? Wakila ar-roh an asr pertolongan wakila Al-Qur'an wal hujjat wakila huwa Jibril. Nek dhuwuran ha misale toha kok deloki Jibril. Dhuwuran. Wis kuwi ngono yo undang temen kok nganti Jibril ngalor ngidul melok yo. Malah kaget roh pidato lho yo kok dadi. Lah yo. Jibril itu ketuane malaikat lho. Wong meneh ndekne sing nggawa Quran terus kowe dalil rapat lho kok. Ono Quran model anyar iki. Ya semoga anut kula nggih nak lafat iku mboten jelas maknane ke anut urful Arab piye-piye ketika Quran turun nggo ngandani wong kafir. Kowe roh bukti paling nyata kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun pangeran oleh ngandani jelas kul ya ayyuhal kafirun. Dadi asumsine dari Imam Tobari, asumsine wong kafir sing ora tau sinau paham. Itu berarti dengan bahasa sing mutorid, dengan bahasa sing ma'ruf. Makanya ketika wong kafir untuk Quran sing dekne dinggo ikhtijat, dinggo bantah Kanjeng Nabi langsung dinggo bantah mergo dekne paham. Kan akeh beberapa ayat malah dinggo pijakan. Misalnya Kanjeng Nabi kan sering kampanye, kabeh bimuradillah, kabeh bimasi atillah, terus wong kafir muni. Ya nek ngono padha, Mat, aku kafir ora usah mbok loroi iki yo kersane. Wah, akhiran ayat wa qala alladziina asyraku law sya'allahu ma asyrakna. Itu kan bukti bahwa dialek keseharian itu. Nah, terus dawuh Imam Mutawalli Sya'rawi dawuh meskipun mereka paham, nah ruhul hidayat ini yang wilayahnya Allah. Ruhul hidayat misalnya gini, contoh paling gampang dan kamu harus tahu, contoh ini paling gampang. Ketika Allah ngendikan mang dalladzi yukriduha qardon, wong Yahudi langsung menyeruak. Mat, aku mau nyembah pangeran kok utangan, mat. Pangeran cek kere deh, mat apa? Mergo maknane siapa yang mau menghutangi Allah. Aku mau mat nyembah pangeran kok kirene ngono nganti. Tapi Abid Dahdah, jenenge ini sinten? Abid Dahdah sahabiyun jalil. Zat kok apike ngono. Atona fa aqradu minna. Lho pangeran wong kok apik, zat kok apike ngono. Uang itu dari Allah, kemudian ketika kita menyumbangkan dianggap kok sebaik itu. Wes akeh bayangno di bapak normal. Tapi selama ini bapak kan dora normal. Maksudnya senengane ngundat-ngundat anak. Oke di bapak normal ke dikek sak miliar. Rada mokal sih misale gitu bapak normal ke dikek dhuwit sak miliar. Barang mbok investasekno sukses dadi 10. Ketika bapakmu njaluk sak miliar tuh muni utang. Jo ngutangi jo. Padahal uang dari dia. Ukuran bapak yang baik ya. Ketika uang dari bapak, ketika bapak butuh, jo ngaku utangi. Ben digo adikmu. Itu baik sekali kan uang dari dia kemudian ketika butuh utang akad. Lah Allah itu saking baiknya. Harta semua dari Allah, ketika untuk agamanya Allah ngitung utang. Ayatnya sama, tapi wong sahabat langsung memahami, dat kok apik, atona wastaqridu minna, memberi dan kemudian ketika kita pakai untuk kebaikan dia hitung. Akhirnya kayak nyumbang masjid, nyumbang pondok sebagai pangeran cocong mlebu swarga, tak sahur swarga. Utangku tak. Jadi kok ngaji jalalan ya pangeran dihitung utang cong. Kowe ora dugem, ora ngalor ngidul, ora dangdutan kok malah ngaji cong. Tak sahur cong. Bareng malaikat sing repot, tapi wong ngopine suwi.
Ya iku malaikat yo ngelingno barang. Ya mbon. Ya diitung apa? Diitung. Suwi ngajine tetep. Mulane pokoke aku ngaji tak kudu nglangkai jam ngopi apa? Terus suwi ngaji lho. Wah, stop pokoknya. Ya dadi maknane apa? Roh wis ora dijero-jero. Biruhe disebut maknane roh cek nur cek apa wae sementing sing maha. Ya sampai dadi kaya napa Mas? Dadi logos ya. Di ketika napa Allah tidak berbentuk jisim terus dianggap bersemayam ning napa? Isa. Pokoke aja nganti wong ngono. Pokoke penting aja mbok pahami ngono. Kok angel temen nerang. Aja kok pidato keruwetan itu. Wae ndelok kiai gada ganjaran. Ngaturi kiai ganjaran. Masuk kiai do. Pokoke enak pokoke. Urip kok mulyane ngono. Wa idkhiluhum lan lebono sapa ing kabeh jannate ing pira-pira swarga tajri kang lumaku mintah